Pak. Piye? Ora iso ne. Oh iya, anu. Ngene kurang dawa. Esuk awan. Ningo. Sik to, urung mari iki lho. Selak kudu menghibur masyarakat lho, Pak. Nah. Kaosan, Pak. Lah, cepet ana kabeh. Nak anyar iki. Iki lho dijunjung ngene lho. Dijunjung mung kudunge copot. Pengisor ae. Kowe nek diplurutne ndak cethuk. Yo ngalah gegeret lah. Kok enek tato nempeng to Mas iki? Iki lho putih-putih. Iki tato bola. Nah,